Aku nek wis kadung mangkel, aku engko ngoprolke sinden lho aku kok. Ya Ki, dikoprolke. Iya iya. Disesek sik ben penak. Yo, siap yo. Yo. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Alah yo. Alah yo. Alah yo. 500, 500. Aduh. Aduh. Iki ku Pak Paryo nek ra sida nambahi kebangetan ki kok. Wis beres pokoke. Guyon Pak Paryo kok tenanan atae. Yo. Oh. Semareka den prayitna semulire kembali bragagak ugak saduli tombal Anoman pripun Kyai kae sawangen Dewasrani kae nggawa bola prajurit gedene sakmono kae bakal budal menyang kayangan usul mbokne sing jenenge Durga bakal gawe untran-untran ana kayangan Suralaya lajeng pripun Kyai kowe takjak andum gawe kae Dewasrani bakal munggah ana kayangan pengen ngrebut garwane Ndaraku Janaka ya kuwi Bathari Dresanala mongko si Dresanala wektu dina iki lagi garbini utawa lagi meteng ngono. Lho. Lah wong meteng kok dipun pek niku pripun niku? Jaman sakniki iki apa to sing ora iso ki apa? Aja meneh kok wong meteng dipek. Wong kanca entuk kanca, kanca ngrebut kanca ngono ya akeh kok. Aja meneh kok mburu wong meteng ngono. Pancen jagate wis bubrah wolak-walike jaman. Iki mengko nek diterus-terusake jagat iki bakal ora bisa tentrem. Lajeng pripun Kyai? Wadya balane Dewasrani kae cegaten piye reka dayamu supaya ora bisa munggah ana kayangan. Nggih. Sendika ngestakaken dawuh menawi mekaten. Aku tak munggah ana kayangan memanuki lakune Durga wektu dina iki. Durga wis ana kayangan. Aku kang bakal madhangake perkara iki wis mangsa Budhawa muga-muga Sekar kang Ganda Arum tansah ngambar ing kayangan niku.